Gaya. Adik-adik. Harap tenang ya, Dik ya. Iya. Dik ya. Dik. Adik. Ya carane kowe ora iso ngempet bocah-bocah cilik. Seharusnya kamu kuwi menjadi guru, kamu bisa. Harus bisa. Adik. Botak. Botak. Jane so. Ora ana bocah cilik lak sik seneng ngono kuwi bene bendang gelis gede. Ayo munggah kene, munggah. Ayo naik. Munggah. Kene. Lah iki naik iki. Sing gelem munggah entuk hadiah saka Cak Percil. Ayo munggah. Lho nyapa aku kuwi lho. Apa hubungane karo aku? Anu mandek nontok. Mandene tok apa? Ayo. Sing gelem munggah entuk hadiah. Rene. Ayo kene. Kene naik sini naik. Ayo naik sini adik-adik sini. Sini.